gak usah apa-apa aja, yang penting malah lagu jadulan. Oke deh Pak Kus. Masih di TKW Rekang Goma Malam Mimi Astri Cibwe Lapang Sayuran yang Telaga Dua. Nok Pasar Bapak Was kapan bayar Sepirah antara tulung gawan ku lalu
tolak cinta kelingan waktu zaman radio dan FM dan Pakus karo Bapak Was sering dolan nyanyi kuyen ya. Mugi ya Bapak Was Pakus nyang rezekine sing waras sehat badane. Pokok rezekine lancar terus. Suwun Bapak Was mimito. Kerasa lara Bapak Was ditolak cinta. Lamaran dulan ora diterima. Percuma urip ning alam dunya. Sema selalu jadi bahan cerita. Sama Mbak Astri ya wong sawer mau ora duit pokok janganan ya bakin tak terima mangsa wurungan bakin jadi saweri kacang dawa ya bakin aduh kejeme macayum calon mertua sing akhire kula ora diterima marara. Bapak Was kesuwun dorong dorong dia kalem bae Bapak Was etoli Bapak Was kok sebia ya gona bari dolan tapi jemennya kaya Kojean kalem bayang kok gak maju dolan Bapak Was ya. Masih gak gonang gopar nabi tumbulu. Semat sayem nok pas ya. Nok dini. Sing bayari Pakus medis sing duwe toang daliran. Wong sing paling eman. Wong sing paling sayang laka-laka. Kaya denenge Pakus medis dewek. Faktor usia segin Bapak Kun. Putus cinta karena harta cinta kula ditolak tuk pun pasti siminjak bonggan wong lanang gawe lantaran aduh kejeme duh sema calon mertua inaning kula dikira-kira milih menantu sing sugi dunya sema selalu saya bayar Pakus ya wis 10 juta bayar jian. Alhamdulillah semat saya kita disawerin Pakus 10 juta. Tak donga kena Pakus rezeki nek. Serta sesaweri yang diri dong 10 juta. Sawere 10 juta yang diri dong Pakus 10 juta. Baliknya 10 juta Pakus. Amin jian ya Allah kita rezeki singan di jian. Pakus ya dorong tentu wong rezeki mah. Kaya singan diku, hanya Tuhanlah yang tahu. Yo, ayah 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 bejar aku ayah. Lara hati bisa kita
babawas orang tegur jayan melas gua sing ngelip putus cinta karena harta cinta kula ditolak dukun pasti sini dak wong gang, wong tua gawe lantaran kerasa lara fokus nedi ditolak cinta lamaran kula ora diterima percuma urip ning alam dunya sama lalu jadi bahan cerita marela. Matur kesuwun Pak Kus, jangan lupa subscribe yang dari the channel. Lagune keduhung mega macayem aja sampai keduhung mah. Khususnya kanggo Mimi Astri, Mamai Astri, Minangkane sindua lapak sayuran telaga dua, aja lali selawase pakus nedi sindue toang daliran, wong sing paling eman sing paling sayang laka-laka, angwastika Mimi Ito, keduhung rasa nengah. Rasa getun sekian urip sun lamun kesuwun pakus cie kesuwun mana kesuwun turung-turung aja ede aja sembarangan jeningan larutan wis teka pedesan empios pokoknya mas segala-gala hari pakus segawe arep jaluk tolong sapa harap sambat-sambat sapa harap ngomong wale karo mama waktine ora diterima. Khusus kanggo penghuni merantong daliran KB Macayem sehat waras ate rezeki ne mang aduh aja ngomong makono jayan maksud ame gage Mimi Ito aduh Gusti Kang Maha nasib kula ini keduhung kula digawe janji lanangmu bagus nedi siji asobun bagus ya Allah singake rezeki ini batin nyiksa batin yen mama arep ngupai izin sun arep gagian kawin keduhung rasa nengat keyung
rasa getun sekian urip sun lamun sepisan manik lepawas mimito asoy masih bareng Indonesia Om Bintara Muda edisi lagu Tarling Jadul edisi Tarling Jadul mantu yakin majian, kelingan zamannya Mas Ayim lagi enom. Arep jaluk tulung-tulung sabar. Arep sambat-sambat sabar. Arep ngomong wale karo mama. Subun ke subun Kang Was Mimi Ito ngomong wale karo mama watire ora diterima macaya lagune Kancing Klambi Mimi Ito kanggo Bapak Was wong tua dhewek lama sih kanggo Pangus Nidi sing duwe toan dalira kanggo Mimi Astri Mama Astri minangkane sing duwe telaga dua mabuke kecubunge mari tekan temune mabuke ning cinta Bapak Was apa Jolo je yang rumpai payat, ay durung tak sayuran, durung je. Kau di payan, MS. Terus sampian sing jadi ngenesin
ditembangiku. Batang kara ditambah ketinggal cinta, kancinge ning klambi manci metune miring, ngedani kekasih setengah sinting kulabli eling batang kara ditambah ketinggal cinta, maboke kecubung mari tekan temune, maboke ning cinta apa tambane ula kelingan bae. Sowon acaya Macayem, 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 Macayem
kabature joget akra mentrek jeung subscribe.